Ayo Deborah Mbak Surya. Roto banter aja lah ngomong aja. Luwe paling ngareku. Kayak apa? Selah bengi kok. Selak surup ta. Surya 15, Dewor 12. Jadi battle apa anda ini lor? Ayo war, Sumat. Kompor nih tim kompor. Digital bareng wes ayo bisa angkat selak surup. Monggo masih. Wah, apa ya opo? Sajane ya kuno ambek Dewor. Yo, Dewor kalau sih. Yo Mas yo, Mas Singlon yo. Kuno ambek Dewor ya. Oke ta. Manut Mas, manut. Ambek aku ya ora pantes 15 gandeng 10 ya jelas kalah ta. Si kacatan wis cak. Ape mau ten paketan ah. Sing golek lagu itu gak ketemu-temu. Kira. Ewar. Tarik war. Tarik. Khusus pemuka kulonan gaya bebas MI2 Pro ID support by Mandiri Mesindu Kombi and Saiful Project from Diki Andika. Ayo war ya apa sih nih cari ini ngecak bareng suwe lo aku sak sholat suwe mixernya roto paling iku monggo perform Nanda Audio Jember present we
Mas, gantian. Wis magrib lho. Disangka selak mariki suruh. Magrib. Gantian sing iki. Ya tak semenan. Oke. Okay, iya.